Mbak Pesek kuwi kelase wis senior di bawah Bu Parsinem. Dadi liyane iki juniore Pesek. Kok iso kaya ngono? Kok iso kaya mangkono? Kriteria wong wedok sing cocok karo Mas Akbar kuwi piye? Satu kuwi pertanyaanku. Kedua sing terakhir, aku kek ana pitutur. Yuh, lah wong pacaran anggere setahun, renek setahun putus. Kok gentine? Wis setahun putus. Lah kapan entuke? Loh, pacaran itu kan masa penjajakan. Kaya ngopo to sudut pandange, kaya ngopo to pemikirane. Oh, berarti kudu dijajal. Sepisan kanggo selawase, ngono. Aja to kok setahun aku pedhot. Wong pacaran 2 minggu aku tau. Lho lho. Angel wis angel. 3 dina ya tau, 7 dina tok tau. Kunjuk dumateng perangkating dusun para panitia, ya muga bisa karenaning penggalih lan dadi jampining sayah tombo kesel. Banjur iki langgame sing ngaturke sapa, Mak? Ora usah dadak leren tak tuding. Ya, kecuali Bu Parsinem. Nek Bu Parsinem wis ora mlebu hitungan mergo sesepuh. Iya. Aku rasa ndumuk sapa-sapa sing merasa sinden Astabrata kecuali Bu Parsinem sakrit iki sing wis payu rabi dhisik tak aturi berdiri luwih dulu ya. Nyam. Ayo. Sing payu wis sing wis rabi nah, sing merasa wis rabi tak aturi jumeneng sik. Teduk, teduk. Ayo. Arepa sinden sakriat ki umure ana sing luwih dewasa timbang Mbak Sri Pesek, nanging gandeng Mbak Sri Pesek kuwi sing rabi luwih dhisik di antara teman-teman yang lain sinden yang lain, berarti Mbak Pesek kuwi kelase wis senior di bawah Bu Parsinem. Dadi liyane iki juniore Pesek. Kok iso kaya ngono? Kok iso kaya mangkono? Lah ya wong sinden sakriat ki sing wis payu sulut ki kamu doang kok. Alhamdulillah sampun payu, Mas. Kula pun mboten nawak-nawake malih. Oh iya. Ya ngono kuwi aja nek wis payu ngene iki aja menikmati diri sendiri. Maksudnya ngene Mbak Sri. Yo dongakno teman-teman sinden lainnya agar cepat menyusul. Amin. Doakan teman-teman pengerawit uga Mas Dalang yo cepat menyusul. Amin. Kira-kira nek Mas Akbar jek 2030 munggah. Yo ndak selak jamur. Iya, jere kan karir. Agar pamane sing ngejak rabi tak karir. Karir terus gak apa-apa. Sampeyan nek kekancan aku wis suwi to, Sri? Wis suwe banget. Sik, nek pancen suwe kekancan karo aku kayak ana masukan. Ora usah dadak pekiwuh karo aku. Walaupun ning kene aku dadi dalang lho ya. Ilangno rasa pekiwuh. Aku pengen karo Sri Wahyuni. Nek menurut sudut pandang dan pemikirannya Sri dhewe. Kriteria wong wedok sing cocok karo Mas Akbar kuwi piye? Satu kuwi pertanyaanku. Kedua sing terakhir, aku kayak ana pitutur. Yo, lah nek wong tuwek ngono. Ya maksudnya ki nasihat-nasihat. Nek menurutmu piye, Sri? Aku ki wong wedok sing cocok gawe aku piye terus pituturku. Nek aku nak yo saya jangkahne umurku saya suwe saya adoh to, Sri. Heeh. Ngene lho, Le Akbar. Tak kandhani, Le. Ngene lho. Dadi wong lanang piye sau. Ganti-ganti wong wedok. Oh ngono ya. Terus saiki wis cukup siji wae. Ngono lho. Lah wong pacaran anggere setahun, renek setahun putus. Kok gentine? Wis setahun putus. Lah kapan entuke? Loh, pacaran itu kan masa penjajakan. Kaya ngopo to sudut pandange, kaya ngopo to pemikirane. Oh, berarti kudu dijajal. Dijajal sudut pandang dan pemikirannya, Sri. Mergo wong urip utawa wong rabi kuwi ora mung sedina to. Ning sepisan kanggo selawase, ngono. Aja to kok setahun aku pedhot. Wong pacaran 2 minggu aku tau. Lho lho. Angel wis angel. 3 dina ya tau, 7 dina tok tau. Ya tak dongakne muga-muga kabeh kanca-kanca sing durung rabi ya ndang nemu jodone. Soale umur nek wis 30 munggah ki ya rada angel wis. Oh ngono ya. Angel, Mas. Mergo wis zona nyaman. Wis zona nyaman soale.
Ya gak apa-apa, Mas Heru jek enek sing luwih tuwek. Imbang ana katresnanku Sri. Ya, yo. Saben dina mengalaman jroning sepi Yo. Piye suamimu nggak ikut, Mbak Sri? Mboten Mas Akbar. Ngaten iki berarti sampeyan nek ora ditunggoni anu Pak Su utawa Pak suami ngaten iki. Pak Su. Ngaten iki nganu ya berarti pun dibebaske pun diberi Bebas. kepercayaan ya. Nggih, leres. Ya ngono, dijaga kepercayaan Nggih, itu. kula niku pun kulina ucul piyambak, Mas. Oh ya. Nggih, dari pacaran sampai menikah tuh sudah terbiasa kesana kesini sendiri. Nanti juga Mbak Sidan harus begitu ya. Iya, Harus bener. Rungokno dombo iya. gitu ya, toh. Harus belajar mandiri. Jadi aja jaga anak bojone ya. Iya. Jadi aja kok mendino diterke ngono kuwi. Kudune ki mangkat dhewe. Ya Sip toh? Sri, kudune yo ngono. Mbak Kudune Sri. yo ngono. Lah iya sapa to? Iya. Iya. Setuju Sri. Mandiri kok ya. Mandiri. Betul Sri. Apa-apa kok aja wong lanang. Ya terus rambahan ya. Oh. Ya. Kakang Mas papucenku Ugi katur untuk seluruh yang memonitor dumateng channel YouTube Astabrata Media, wilujeng mirsani, wilujeng pidhangetaken. Iya, minangka dados kanca cegalek. Ayo, imbang ana katresnan tuna. Heeh. Yo.
Ya. Piye katresnanmu. Iya. Entek ke Sri. Iya. Mongko Kang Mas papucinku getlah sakti lan bisa rinrogo sunduk lan prasetyaku Matur nuwun. Kan Mas. Iya. Mbak Sri Wayuni ingkang sampun ngaturaken tetembangan nggih menika imbang ana katresnanku. Iya, lho Mbak Sri kuwi pendidikane hebat luar biasa. Wong ternyatane ya S2. Iya, Jadi Sinden-sinden Astabrata iki yang hadir pada malam hari ini iki berpendidikan kabeh no. Ngono ya, Mak. Dadi iki wong wedok iki ya saiki penting gayuh pendidikan. Wis to ayu senajan ora patiya ayu paribasane. Heeh. Senadyan ora patiya ayu ning nek berpendidikan tinggi kuwi iki mesti wong nek nyawang iki mesti malih ketok ayune. Ngono. Kaya Mbak Sri pesek iki. Pamane nek wong sing ngarani Sri iki jane ndak tek ayu lho. Tapi upama wong delok pendidikan S2, akhirnya malah cemlorot sing dadi cahyane. Malah ketok ayune. Apa basane modern apa? Kok ngunyek to? Kecantikan dari dalamnya apa? Inner beauty lho. Ora ayu, ya ora apa-apa. Lho upama nek wong sing ngarani ngono, ngono, ning bareng Mas. ngerti, tibake S2. Akhire boleh yo. Oh, akhirnya dadi ayu. Oh, dak tak mati ngono. bareng ketok ayune. Lho, wong iki nek pinter otomatis malah ketok Elek, ayune. Nek kuliah dadi ayu. Ya nek pinter, cerdas, wawasannya luas, kuwi mesti ketok mencorong ayune. Amin, ya rabbal alamin. Ngono lho. Oh yo pangkat tak lemayu, nyatane yo upamane sinden liyane kuwi akeh sing ayu yo sing payu dhisik dhewe yo sampeyan lho. Ngono. Ngono ya.